Kala wingi isu-isu akeh manuk dara padha medhun ana pelataran. Katon indah di sawang. Banjur cepet-cepet aku njupuk kamera utawa HP nganggo ngrekam manuk dara sing lagi padha sibuk nyucuki pakan ana lemah. Manuk dara mondar-mandir nemu seupa utawa gabah sesisil padha nyisil ning pelataran akeh tibonan upa saka bocah-bocah sing mangan utawa gabah bekas wong-wong padha njemur gabah. Padha kumpul ana dara jumlahe 15an medhun saka dhuwur gendheng. Banjur padha mabur meneh menyang dhuwur gendheng. Tak cedheki alon-alon aja ngasi padha mabur utawa keweden amarga tekoku. Ayo prakanca, adhewek nyedheki papane panggonan susuwe utawa kandange manuk dara. Alon-alon tapi yo ben ora padha mabur kebingungan darane keweden langkai adhewek sing grusa-grusu. Lah kae keton kandang darane saka kadoan kandang darane katon padha tumangkring telung dara utawa 4 dara kae keton. Ternyata dara-dara padha ngatekke tekoku. Mulane tak alon-alon. Langkai aja ngasih gawe kirap. Tak mlaku alon-alon nyedheki kandange ya. Ayo padha milu aku. Telik kandang dara. Malah keton kaya ono patung monyet medeni wong. Masane kandang dara gumantung. Sing gatekke mesti mau weruh.
medeni wong.